Yo, ayo. Ayo ker sing hati-hati waspada ker lo yo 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 ayo was Terima kasih. Beginilah penampilan dari rekan-rekan Turun Gojenggi. Ada Haris, ada Epon, dan juga ada Takoro. Untuk yang satu ini ada ayo Em. Satu persatu kita tampilkan untuk malam hari ini. Ayo. Ayo ker. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Takoro. Ayo. Setelah untuk Tiro menyusul selanjutnya mana gilirane yo. Wah, kayo ya kilo. Kilo. Bangun ini tuh belas. Kilo. Ayo bangun dit. Itu bocah. Ayo. Ya. Pelean ora. Nek maju mundur. Ayo iso mundur barang jarane. Ayo tuyu. Was. Iya. Dikepenake Turun Gojenggi. Iki lho bocahe.
Ayo Met, goyangan Met. Bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo maju malah sing hati-hati yo kere. Awas Met. Ayo. Walik Met. Was. Fokus kate ngarep kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu pisang gawe telo. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ra ketemu pisang gawe tes. Alon-alon yo Met yo. Awas Met. Ono bapak arek-arek. Yo. Masuk. Alon-alon watune bisa kelakon ya Met. Bisa kelakon Kang Agus. Ngono. Yo. Geding aku. Ayo Met sing siap siaga Met. Was yo. Ayo lo bekti. Aku suwe ora ketemu Sri Rampung, Ger. Mapanmu ono kan. Kolamu lo Met. Ayo. Ayo. Ayo.
muda. Ayo met, goyangane met. Yeah, paribasane balung pakel, mbok aja mung kumutus seneng ngalor kurang baku kuing saramungan. Ayo Mas Anak prayoga dumatine jarwana kelep saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alok-alok sini. Yuk kita goyang lagi bro. Lintang-lintang ning tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada wayah wengi sing ati lan nandang asmara dawa manis kang kanthi-ati.
Ayo Met, beraksi Met, beraksi Met. Ayo. Nah, awas, awas. Hop, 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 hop.